Aku krungu iki nyedak rene aku wis wareg sik. Ngono. Ah, kene jebulane iki gur cilik to sasa. Masa ta? Apane? Anu ne iki lho kerise cilik. Alah ora, kowe arep saru mendhe ora. Ora ya, anjenengan ki ya ming cilik lelinggo ya keteprek ngono. Lah nang ndi dalang yo lingkuh ngene iki. Ya kan ada yang gagah ngene lho. Gagah. Lah kon piye aku sirmu? Ya rada dengkeng ngono lho. Dengkeng ngadeg ngono to? Ya aja ngadeg. Lah piye sirmu? Lah apa wis ngadeg? Labene iki lho ora aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Umi Hafifah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Cahyo. Aduh, saiki malih halus. Ayo. Saiki wis terdidik kok. Ayo, mbiyen sik liar. Dan bareng ning Solo, kuwi terus kos-kosane cedhak karo kraton, ngerti karo Udonegara, ngerti karo unggah-ungguh. Mosok. Dek iki saiki wis kuliah ning isi Surakarta. Tata kramane jangkep, laku dodok, Nduk. Iya. Nggih. Saka ndi? Saka kos-kosan nanti tekan kampus iki laku dodok terus. Nggih leres, Bapak. Piye, Nduk, sampean mirsani lho, Kyai Ponorogo, kabeh pendukunge sampean. Upamane sampean iki nyalek dadi bupati utawa nyalon dadi DPR. Wis to tak jamin akeh remuke. Ampun ngoten niku. Kula ten mriki niku napa nggih? Sing napa niku? Sing jangkung kula kathah lho, Pak. Waduh, iya sing jangkung. Nggih. Sing jangkung iki apa maksudnya? Jangkung niku seperti apa ya? Mendukung saya terus menjunjung saya lah pokoknya. Heeh, junjung dhuwur terus dibanting ngono ya, Om ya. Nggih, pokoke kula nderek mangayu bagya anggenipun Semazapo. Apa? Iya, ini Semazapo. Iya, aku guru takon ngene mendelik mripate ora. Semazapo itu SMA 1 Ponorogo. Oh, Semazapo. Nggih. Oh, lek nggenku kelahiranku berarti ya Blit. Ayo. Napa niku? Blitar, ayo Blitar ngono. Nggih. Duwe kata-kata mutiara atau doa untuk SMA Negeri 1 Ponorogo? Ada. Gimana kata-katamu? Begini. Begitu? Ini untuk siswa-siswi SMA 1 Ponorogo nggih, Pak. Aja ngangge siswi, siswa-siswa. Oh iya, bae. siswa-siswa. Mergo ora enek critane, mesake sing siswi, ora enek critane yo biasiswi, ora enek biasiswa. Ayo. Oh nggih, siswa-siswa. Jadi begini. Jangan hanya menjadi siswa yang cerdas dan berprestasi, tetapi jadilah generasi yang beretika dan bermanfaat. Karena sebaik-baiknya orang, sebaik-baiknya manusia adalah manusia yang bermanfaat bagi orang lain. Wah, elah iki saiki. Saiki malah pinter men lho, ndek men ki omong gur au lho. Saiki wis cerdas, aduh. Pun latihan kok, Pak. Pun latihan ten kos. Oh, wis ngapalne ya. Sampun. Lah kudu ngono kuwi. Mergo jaman saiki sinden ora mung pinter nembang, ora mung pinter joget, ora mung ayu, ning dituntut tetap cerdas, kreatif dan penuh inovatif. Nggih. Tenan lek saiki semester pira ta iki? Semester 3. Melampah 3. Oh, semester 3 wis pintere kaya ngono, cerdase kaya ngono, sampean sok semester 5 genah meteng. Aja. Oh, ampun.
Cotono aku ora. Saya bisa kata-kata bisa lancar begini karena saya sudah kulino bintang tamu. Aduh, mati aku. Sudah laris, Pak. Ya ning kata-katamu ngangge kulino lho marai menghancurkan semua kalimat yang lain ora. Ya bintang tamu harian. Aja nelongso ngono to. Mboten nggih. Niku laku, Pak. Laku. Prihatin. Nggih laku prihatin. Kok iso? Nggih, kula telateni bintang tamu harian mboten napa-napa. Tapi mengke mugi-mugi benjing kula saged dados bintang tamu kados Mbak Elisa kali Mbak Tatin. Amin, ya rabbal alamin. Pangestunipun nggih Bapak-bapak, Ibu-ibu sedaya. Sampeyan ki ora mung bintang tamu harian, ning ya sinden bulanan sampeyan. Nek ora bulanan, wah cotho wong tuamu nesu engko bakal. Nggih. Nembang ya, Nduk ya. Nggih, Pak. Heeh, sinden bulanan. Ayo coba kaya apa. Asmarandana wae, iki engko dibacotne perahu layar mergo iki dipirsani lumantar YouTube karo Bu Kondang. Nggih. Ayo, Asmarandana gegarane. Loh, Nono. Oh, Semarangan. Nggih. Ayo. Aja turu sare kaki. Panggungmu jembare semono, mlaku rono. Ayo. Dikuasai panggunge. Hop, ning kono dikeroyok penonton malah remuk engko. Nggih. Ayo. Nyuwun sewu nggih Bapak Ibu, kula ten ngandhap. Ten nginggil. Maaf saya ngeblank karena saya terlalu laris. Bola-bali sinden tolol. Ya oben. Dan geblek ayo. Ngono ngaku santriwatine Gus Idan. Ayo. Jangkahmu aja ombo-ombo. Kaya bar sunat ae. Kawedoki sithik-sithik jangkahe. Jas. Sandang kelawan Suarane apik, bocahe ayu, sekolahe ya pinter, mesti ya apa wi bijine apik kabeh. Ayo. nggih. Kose ning ndi? Kose ning wis marangkung. Ngarepan disawang ya kose apik, megah mewah. Ning bareng ning mburi dheke pemehane genter. Ayo. Tak liwati ngono makpung, wah nyuamuke pirang-pirang. Diresiki to, Om. Nggih, Pak, benjing kula resiki. Lah karone tenapa kok diresiki wong benjing kula pindahan? Kok pindahan piye maksudnya? Lah kula benjing kan digusur. Oh iya, ora kok digusur. Pancen kuwi arepe dimbrukne karo Lah Bugesi. nggih, dimbrukne, dibego, Pak. Heeh, dibego sirahmu kuwi dibego ora. Heeh, bar kuwi dibangun neh tingkat iso calone iki dadi kos sing mewah ya semacam hotel berbintang lah ning kono iso. Ngisor iki kamare enek 7, engko dhuwur 8 ning kono enek AC-ne kabeh, wifi, terus spring bed kae, kamar mandi dalam ngono kuwi. Nggih. Sing ngurusi sok aku, terus sing kos nang kono wong wedok sing ayu-ayu tok ngono. Lah kula benjing anu mboten angsal
pareng kosten mriku mboten? Ora entuk awakmu terlalu hitam amare. Lho entuk ya anake dhewe ra. Tetep gratis to, Pak? Gratis. Kowe ora ngerti to lho tiap tanggapane tak potong 100 asine. Yo. Ya iku bagian nipun wong melek sabarana rima Ampuh suarane hebat. Ini adalah putra dari Ponorogo Umi Hafifah. Nyuwun tepuk tangan para lenggah. Matur nuwun. Wis mencorong prabane, wis kondang tekan Tinti. Amin. Wis dadi bintang tamu, wis tekan Kebumen yen ngulon Banyumas, ngalor ya tekan Bluro, ngetan ya tekan Banyuwangi. Ayo, ngidul wis tekan kidule Segara Kidul. Ayo. Ayo. Pokoke tak kudang-kudang iki bisa dadi waranggana sing hebat kaya Mbak Elisa wae aja Mbak Tatin ya. Lah ten napa to, Pak? Mbak Tatin iki ora ilok mergo dhek sinden sing senengane njaluki saweran ngono. Kuwi aja melu-melu ngono kuwi, ora sopan ngono kuwi ya. Nggih. Ngono kuwi. Kula langsung dipleroki lho kali Mbak Tatin. Kula langsung dipleroki lho Mbak Tatin. Aja manut dalange. Aja manut dalange Mbak Tatin ngoten niku. Alah omongane Tatin ngudrim digagas rasa digagas. Ben omongane kaya mudhek men meling karo aku. Padahal engko aku aja diunggahne dhisik nggih. Lah ngopo aku ora iso omong. Ha iya, tetep tak dhisikne. Ayo, piye carane? Jane ora kudu dhisik utawa keri. Ya, penake bareng kok, Nduk. Ha iya. Wah, dados ya ngono ya. Monggo Bu Kondang Sutrisno. Nah, Bu Istiqomah. Ha iya. Diaturake Prau Layar Umi Hafifah. Dados. Mbak Lisa, ya jemeneng Mbak. Nangis sajroning atiku. Pur. That's the way.
wes semua cukup kaya luar biasa ini. Ayo. Bareng Mbak Lisan joget, wah bapak kepala sekolah langsung semringah. Ayo. Cocok iki neng jero omah linggo senden. Pak kepala sekolah senengane sinden. Iya. Nggih ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu sedaya ingkang rawuh wonten Negeri 1 Ponorogo. Aduh, seneng padahal wonten lebet tapi kok kathah penontonnya aku jadi takjub. Aku yo mbatin ngono lho, Mbak. Wah, iya. nggone ning jero iki Nah. sing mirsani. Lah, karena masyarakat Ponorogo adalah pecinta dan pelestari wayang, inilah promotor kesuksesan wayang di masa yang sekarang dan yang akan datang, penonton Ponorogo. Lho, Jos. kuwi. Wah, ini bisa jadi teladan tenan gitu. Enggak cuman penontonnya tapi juga generasi-generasi yang dididik oleh SMA Negeri 1 Ponorogo. Ternyata orang mulia, orang mung cerdas tapi juga berbudaya. Buktinya iki mau wis menunjukkan keahliannya dalam budaya kuwi jos. Enggak semua sekolah loh, Pak. Biasanya menyampingkan pelajaran kaya basa Jawa, terus ekstrakurikuler, karawitan. Kok biasanya luwih mementingkan sing anyar-anyar, sing enggal-enggal. Nah, ini di sini luar biasa nek bisa sampai menunjukkan masyarakat atau anak-anak didik yang bisa memperlihatkan kemampuannya dan unjuk gigi neng Ngajeng wau. Nggih. Neng Ngajeng wau. Ngajeng. Angel aku nek ngomong Ngajeng. Nggih. Ngajeng ya. Wonten Ngajeng. Mula ora neh ramukal, Mbak. Prestasi lembaga yang telah diraih oleh SMA 1 Ponorogo Cek. ing antarane lho akreditasi A dengan nilai 92 oleh Badan Akreditasi Nasional. Kuwi. Hebat. Wah. 40 siswa bisa mengikuti seleksi nasional berdasarkan prestasi utawa SNBP. Lha kaya ngono kuwi. Hebat anak ini. Emang berarti lulusan-lulusannya pun bagus. Nah, iki pun aku merasa bahwa lulusan atau yang udah pernah sekolah di sini pastinya sukses-sukses wong yo genah gelem nanggap wayang sing ora murah. Ya kan, Pak? Jadi lulusannya mesti bagus-bagus Lek iki perlu tak sangkal iki. Tapi ya. Lek dalange iki murah. Masa sih? Heeh, sing larangi bintang tamune. Wong dinane iki lho manut bintang tamu ora. Aku yo bingung dilalah kan aku yo wis isi to Pak carane guru-guruku lho. Wis apa? Isi. Ya ampun, pirang sasi? Dudu meteng. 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 Dudu bab meteng. Tapi nek iki bab wis isi itu kerjaan sebagai yang profesional kan nggak boleh dumeh oh iki nggon sing apik iki tentang sekolah aku mbok milih sekolah wae kan nggak boleh sing sijine mung bersih desa tak sepelekke aku milih sing sekolah nggak boleh gitu kan mana yang duluan Ya gitu. ora ngono lho, paling ora sampean lak mbiyen iki termotivasi belajar nyinden nek Bukesi. Iya. Sampeyan lek ya sering nonton rekam aku pas festival Ranjapan Abimanyu kae. Iya. Oh toh, paling Iya, ora berarti. perkara ditanggap sekolah utawa bersih desa. Gandeng sing dalang seorang Cahya Kuntadi. Mbok kuwi sithik ae kuwi ngalao milih aku tinimbang ditanggap liyane. Angele sepira to? Piye ya Pak? Aku ngerti nek kamu tuh sedikit ada rasa. Tapi masalahnya bukan soal rasa, ini soal profesionalisme. Itu yang harus ditanamkan ke anak didik, ke siswa-siswa kita, biar besok kalau jadi generasi penerus itu yang diutamakan profesionalisme. Mbok mbiyen wis tau seneng ro iki, oke mantanku tak dhisikke gitu. Enggak boleh kayak gitu. Namun sebagai siswa, pamane sampean dadi muridku ya. Lak sinau wayang aku, sinau nyinden ngene Bukesi. Iya. Kan tidak hanya tentang profesionalisme, namun juga tentang etika dan tata krama. Murid yang baik, yang bagus adalah ngerti lelabuhane guru. Iya. Sampeyan tahu tak gene naskah lakon Gatut Kaca. Kelingan ra? Ya kelingan. Mosok lek ku labuh, lek ku ngetik pirang-pirang dina iki gur kalah karo wong bersih desa.
Sepa, itu kan masalahnya bukan soal berarti kamu nggak ikhlas mengetikkan naskah dan memberikan ilmumu kepada murid. Mbok dicontoh iki guru-guru SMA Negeri 1, pintere kaya ngopo, kepala sekolah yo MTD, memberikan ngesok ke nyojok, PN sesok dadi sing luwih sembangane aku. Kok kamu carane itu mbok dilat meneh kuwi carane. Ora kok perkara pengen aku ngetokke lelabuhan ki ora. Ning lek sok-sok ora diketokne tenan, sok-sok ki murid ya ora ngerti tenan. Mergo zamane beda. Enek tetembungan to, guru adalah pahlawan tanpa tanda jasa. Ning lek pancen ora dikei jasa tenan, nganti saiki nasibe guru ki mesakake. Guru itu adalah pahlawan, harus diberi jasa karena sudah memintarkan generasi bangsa. Bener. Tapi caranya memberi jasa itu beda. Enggak kok dumeh kamu guruku terus ngasih aku job, aku mendisikkan kamu, enggak. Tapi ketika aku di luar, aku loh pernah dididik oleh Ki Cahyokun tadi. Selesai. Itu juga memberikan sebuah kontribusi menghormati jenengan sebagai guru. Sik, ning ngene Mbak Elisa. Sampeyan nuwun sewu jujur wae sisan kita blakne ya. Aku ki lek mayang sampean ra ono, ngono kuwi rumah saku kaya kelangan semangat karo otot Bayu. Intine kuwi lho, intine iki. Itu sih derita loh. Lah, walaupun deritaku namun kamu harus tahu semua itu. Iya. Bu Kesi, jenengan tuh harusnya semangat kalau ditemani sang istri. Bu Kesi kok semangat kalau ditemani saya? Tolong dong. Oh iya, dengan Bu Kesi aku lali to gimana? Sorry Bu, halo sayang lali aku. Lah ketutupan widen pirang-pirang iki lho aku lali. Bu Kesi ya semangat, sampean ya semangat padha ngono lho. Dadi cara sound system iki komplit. Base iki Bu Kesi mergo suarane gede, sampean renyah kuwi tribele. Sound tidak akan sukses di dalam pertunjukan wayang ketika tidak ada bass dan juga treble. Mula kabeh kudu melu aku. Loro-lorone. Dan suarane apik. Oh lah treble sok piye dhewe. Lah kuwi treble sing cenanangan iki ngono kuwi. Ngapunten iki wau namung nggih gocekan nggih penonton YouTube. Hari ini luar biasa sudah tembus 3.000 penonton iki Kunta di channel. Penontonnya akeh nek didokok kene yo ora check up nggih mengke ana sing ning gendeng-gendeng ngono. Rasedeng ya. Jadi terima kasih yang nonton dari rumah. Salam dari SMA Negeri 1 Ponorogo. Nggih, menika di live streaming saking SMA mriki lho, Mbak. Oh, nggih to. Wonten channelipun. Wonten channelipun. SMA Negeri 1 Ponorogo juga menyiarkan secara langsung. Sing mirsani nggih kathah banget niki wae. Alhamdulillah nggih. Harapan ke depan pripun, Mbak, untuk SMA? Yang jelas kalau untuk sekolah saya punya harapannya itu untuk anak-anak, untuk semua peserta didik yang sekolah di SMA Negeri 1 Ponorogo. Pokoknya tak andani. Guru sing paling apik kuwi guru apa? Ada yang tahu? Guru sing paling apik guru apa? Biologi ya, omong tentang iki. Tentang apa? Tubuh, tentang anggota. Liane ada yang tahu? Agama. Guru agama mergane apa? Lho, kuwi membangun akhlak manusia. Ya ris ya ana sing luwih apik, ana kata-kata sing luwih apik. Kok penjaskes mergane ngopo, Pak? Penak ora diajari sing penting ngene-ngene rampung. Guru yang paling baik adalah kegagalan. Jadi kalian semua peserta didik ojo wedi nek misalnya merasa gagal, mengko tangi bangkit meneh, kita akan menjadi lebih sukses dari sebelumnya. Ada cek. Cerdas ra umum bocah iki calon dokter kok. Ayo, wis bocah cerdas, pinter, kondang, rupane ayu, aku seneng. Seneng karo kabudayane ngene lho ayo. Ya, niki sebelum kakakku minggah, niki apa tak unggahke saiki apa aku nyanyi dulu? Nyanyi pisan sik. Oh nggih, wonten pamundutan mboten? Wonten pamundutan mboten wonten. Pak Kepala Sekolah, wonten pamundutan mboten? Ayo Pak Dasar, ayo. Sungkem kula Pak Salim rumiyin nggih. Matur nuwun nggih Pak panjenengan kersa nimbali kula dhateng SMA Negeri 1 Ponorogo ngaten. Nah niki pokoke dienggo tamba kula le mindah tanggal panjenengan ajeng wonten pamundutan menapa gratis. Hati-hati lho Sa, batukmu distempel lho engko ora. Nyuwun pudang kuning. Podang kuning. Mboten sambayar Pak, mboten sambayar. Panjenengan kok rogoh-rogoh barang. Wong wis mbayari kok iso. Rogoh apa ngukur-kukur kok. Ngrogoh ora. Nggih.
Ke podang kuning kula pinanggani. Nggih, sampean sing nyuwara sampean dhewe. Ayo. Kula ya, Mbak. Siap. Umi, sebagai Ratu Podang Kuning, aku njaluk mandatmu ya. Aku sebagai patih Podang Kuning tulung diberkahi. Ora ngono no. Gak ngono. Lah piye to? Iki Ratu Podang Kuning, kowe lara kuning. Nyepaki. Aku lara ireng wae. Ya, bawani Mbak Lisa. Ya. Yen wujud temo alus manis nang si podang tenar. Kalian informasi kagem penonton penggemar wayang kulit, kula bekerja sama kalian mahasiswa isi Surakarta. Menika napa niku ndamel kaos ingkang karikaturipun menika gambar kula. Menawi badhe mundhut manggene teng mriku nika, cedhak gong mriku. Nggih, hargane 100.000. Ya. Nggih, niku ingkang badhe minterke tiyang nggih. Monggo mang beli. Niku nggih anu lho bayar SPP kalih nggih ngekos mahasiswa Lah, kula bayar niku. SPP mahasiswa Yo. nyekolahke versi saset ya. Saset. Iba bunga tiku nyanding bisa dadi Lagu Podang Kuning kecuali menghibur masyarakat juga doa untuk SMA Negeri 1 Ponorogo. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Dengan ulang tahun yang ke-63, semoga SMA Negeri 1 Ponorogo bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan. Kuning adalah emas lah, silite ireng. Iki aku lek ngrakit apik tembunge kok malah ngomongne kaya ngono Lah to. pertanyaan nggon podang itu kan ada silite ireng. Lah lek kanggomu apa? Hah? Lek kanggomu apa? Irengi adalah ketegasan, bold. Oh, dadi wong aja mingerono mingerene rubuh-rubuh gedang utawa seperti air di atas godhong tales. Oh. Tapi jadilah orang sing duwe adek-adek dadi iso sumunar, iso muncar menjadi sukses, menjadi pribadi yang dicari orang. Tepuk tangan untuk silit ireng. Mung sak silet ireng lho. Lah iya. Ya Mbak Elisa, Podang Kuning, ya yuk dados. Esok awan ning wis ora rasa kaluyuran aku lek sing tak sayang kang mumpang miderang ngonku golek barang rasa esok
pas iki, Mbak Tatin iki kecelek nek. Ya, Mbak Tatin turun. Wah, iki sing tresnani ya akeh lho iki. Wal. Rasa disupati ben medun. Ayo, ben dibenane mikir sik. Ayo. Apa? Sepot dong. Alah rasa biasa. Paling sama disepati kak aku ora. Mulai teko ngisor disepoti. Alah. Sendang. Sepoti wing sampean kobah ngono mesti disepoti karo kanca-kanca. Yakin? Wis demi Allah ta. Wong aku dream to dadine. Wah. Apa sih? Iki nek nanggone Pak Seno wis tak onekke lho. Iki gandeng ngudu ya aku diam saja. Onekno ora apa-apa. Hah? Los ae onekno. Lah kok nek do nganu. Wih, wis do muni-muni ta urung sida. Ora apa-apa onekno ora Aku apa-apa. biasane nek nan Pak Seno, oh gundule atos aku ngono. Ya ora apa-apa, iki pancen duwe gundul kabeh kok bener kok ya. Kerjane nggih le, nek gundul nek ra atos nek empuk ya jenenge do gundul to. Lah iya. Kowe kok ora. Oh iya sing kaya aku tau ndelok YouTube aku lali to, Mbak. Sorry ya, Mbak, aku ora roh. Menika kowe kok linggo ayo ngadeg. Ayo ngadeg. Kowe kira macam-macam iki ning sekolah lho, omahe gundal-gundul los wae. Ngapunten nggih, Pak. Pak Kepala gundul sekolah ngono. Kepala. Ah. Aku ora Kepala wani. lho. Aku ora. Lambene sing apik, kepala sekolah sudah gundul sekolah iki karo. Lah ya iki mau bar gundul-gundul aku kan nggo nak omongi nek ning sekolah ki ya sing tertib. Iya. Sekolah iki ning sekolah, makanya dhewe iki nek wong sekolah iki mesti ketok carane berpendidikan ngono kuwi. Gawane sing apik ngono. Kowe sekolah ra? Ora. Kalau sekolah piye? Ya aku sekolah akhirnya ya ming dadi sinden lho, ha ta. Wis Aku sekolah? ya, hah? Tapi kowe tau sekolah? Ya tahu. Nek kowe menyesal sekolah? Ya ora menyesal ning rada piye ngono lho. Aku ming nyinden lho, Sa. Sedane nyinden. Loh, kowe Kowe nek kowe sekolah. Loh, sekolah nek iso setinggi langit kata-kata Bung Karno lho. Kata-kata Bung Karno iki pergilah dan Raihlah. carailah Cita-citamu. cita-citamu setinggi langit maka kamu akan jatuh di antara bintang-bintang. Nah, makanya ada kudu sekolah S1, SMA, S1, S2 iki OTW S3 kudu sekolah. Aja nganti kowe kalah karo banyu. Kok ora banyu? Kowe kalah karo banyu nek nganti ra sekolah. Mergane piye? Banyu kae wis sekolah kok. Ana sekolah, ana sekendi, seember, banyu wis sekolah. Kapok kowe. Bola bali kakean bintang 7 ya kowe ora. Ya ana banyu ana sing ora sekolah lho. Apa? Seket sedrim. Kok iso sedrim? Lah kamu aku kandhaki dream aku. Kok Aku tau? jane mangkel aku. Lah ngopo? Oh, dandan cantik aku dandan nih 2 jam lho. Nang kene pojokan wis adem. Saya dunekke kaya dream. Ya aja marah. Apa dream ki apa elek? Yo kan. Saya ngerti ra, dream iki nggak ada apa, Pak? Bensin nek diadai dream nggih, Pak nggih. Lengo niku diadai dream nggih. Mongko bensin itu hal yang terpenting. Uang ngarep ngopo wae neng ndi wae tanpa ada bensin, tanpa ada dream tidak akan bisa kemana-mana. Sampeyan iki apik lho. Lah nek nanggon aku dream iki letek ki. Loh, bab letek karo ora garek sing duwe kok. Kok ngresiki dreme apa ora? Lah nggonmu sok diresiki ra? Nek kebanyakan anakku dream ki banyak oli dan banyak sebagainya item-item ngono lho. Lho pancen kudu enek oline ngono kuwi enek olene piye. Dream kuwi lho. Ayo. Oh. Nek kan tapi nek kotor bagiku ya enggak mau. Masa yo dream mbok liyane dream to, Pak? Lah apa sirmu? Lah apa? Apa milih? Kok mentok. Mentok. Kok Pengen nganu nyemoni kowe. Ya kok. ngene. Aduh, Mbak Tatin piyayi luwese kaya ngono, piyayi merak ati, cantik prasasa widodari darat kaya Batari Komodo. Komoratne. Komorate. Komodo. Aku jane iki nang ngene mung suwe iki kok ya akeh temen to. Kok piye to? Ya ora Pak Seno, ya ora iki. Aku lagi petok ping pira lho iki. Wis dadi musuh. Kok wis wani-wanine ngono iki. Ora dek iki dadi musuh ki sakjane mung arep mbribek. Nek Pak Biasanya Seno kae mencintai. nganu lho. Oh. Nek iki ketoke ngonekke terus ki biasanya tuh wong sengit ki ndulit. Nah, Dong ora? Terus maksudmu apa? Kamu itu biasanya orang yang suka apa jenenge mengejek itu dia itu perhatian.
Perhatian maksudnya perhatian. Lho kabeh tak perhatikan sindet sakmene tak perhatikan kabeh. Sampean bintang tamu saya tak perhatikan, Mbak Lisa tak perhatikan padha. Tapi ada yang lebih. Lebih piye? Kamu diam-diam juga cinta sama saya ya? Wong lek GR kaya ngono, ora mawas diri ora. Ya ngono ki iso wae lho. Ana pepatah mengatakan bahwa sengit itu dulit ki ya ono lho. Ketoke ngunek-ngunekke ning atine seneng. Oh, itu banyak. Peribahasa wi salah. Kok salah? Salah sing bener iki sengit ki pengen ngebal aku kuwi. Rene tak bal. Wani ya? Wani apa? Turah wani no aku karo kowe. Ya tak parani kok le. Wis gas. Dang, Iki ning sekolahan aja ngono, sorry ning sekolahan aja ngono. Aku krungu iki nyedak rene aku wis wareg sik. Iso ngono. Kene jebulane iki gur cilik to sasa. Masa ta? Opone? Anu nih, gue lho kerisnya cilik. Alah ora, kowe arep saru mendhe ora. Ora ya, anjenengan ki ya ming cilik lelinggo ya geteprek ngono. Lah nang ndi dalang yo lingkuh ngene iki. Ya kan ada yang gagah ngene lho. Gagah. Lah kon piye aku sirmu? Ya rada dengkeng ngono lho. Dengkeng ngadeg ngono to? Ya aja ngadeg. Lah piye sirmu? Lah apa wis ngadeg? Labene iki lho ora aku. Lah aku tekok lho ya. Kowe tak omongi kowe Tin. Napa? Iki lho, Pak Kepala Sekolah langsung WA aku. Kok malih pengen paring berkah nggih, Pak? Wah, siap. Yang nyanyi malam minggu gitu maksudnya Pak Kepala. Kae lho, delong kalau anak kuwi ne lho. Heeh, ngaris angger wis gedruk. Gedruk, angger wis delong jreng awakmu langsung mlumah. Ayo. Terus Pak Kepala? Pak Kepala? Pak Kepala terus nguri dhuwit ning awakmu lho. Ngono angel, mau kembang rawe barang. Nggih, mangga ya. Mangga dipun aturaken kembang rapi kunjuk dumateng Bapak Kepala Sekolah, Bapak Dasar Daminto. Nggih, mangga. Jadi malam minggu. Malam yang asik buat pacaran. Pacar baru kenalan. Kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, cinta pun hanyut.
Kembangi mawar tresnaku wis kadung buyar. Mula wong tresna ora kena gesembrana. Ora becik anggone para wanita. Kembangi rawe iku tari dasare. Arang-arang petuk karo pengrawite setel ya Tine ya. Tel apa? Magita-gita mbacutne gelaring crita Wirata Parwa. Ya. Wah. Ah. Wah. Oh. Ah. Wah. Oh. Wah, wah. Wah. Ah. Wah. Ah. What? Where? Ah. What? Ah. What? Ah. Rame nyoba ndayuda nganti kaya bosen sang Jagal Bilawa mulat sang Raja Mala ingkang pejak mawali-wali parandene bareng den cemplungake sendang Watari bali urip mangkono tanggap ing sasmita nenggih sang Kedhi Brihatnala sigra mentang langkat Warastra Kyai Bramastra pinentang-pentang gumrit suarane kaya putung-putunga gendhewane lumpah kebat kaya kilat kesip kaya tatit cepret nyemplung wonten sendang Watari toyane sendang umum
blone sendang yo. Yo. Raja Mala hatiku. Raja mentap lir kinetap Sukayaya inipi Jojo bang mawingo langis wah babar pisan ora nduga mono katemane lakone dadi kaya mengkene beda karo padatan adate kowe cemplungake ana sendang watari bisa waliya jati temah mulya ning ya kene ripalungguhan iki kuandamu biar dadi glepung kaya ngono Raja Mala ora aku Patih Kincaka ora trima Nadyanto jagone mati botoe maju saanane wong Wirana babati kowe rusuh wong Kincapura ora patut babar pisan Sentana Praja ora nyontoni babakan sing becik marang para kawula parantine tumindake kaya ngono apa memper jagone mudar botoe ngamuk yen aku nandingi kowe ngladeni kowe muspra tanpa guna mulih wayang Rata-rata kerbuten aku sayuta para saged diuri tandingna Patih Kincaka Mbok Salindri. Iya Yayi Balawa piye? Aku dioyak-oyak karo Patih Kincaka dheweke ora trima merga Raja Mala pateni. Kuwi pengen golek urip, golek slamet. Tinimbang iki mengko urusane dadi hukum negara. Kowe ndelik ana pasar gedhe kumpul karo wong pirang-pirang kae. Sekar Gantanyor lir sapada tumiling Hangulati